2 tahun malah. Enggak 2 tahun loh. Berarti udah gede. Udah Kakak Mas. udah sekolah SMP ya. Masih sekolah itu. Iya, iya. Oke teman-teman, nah suasana di sini sangat asri dan bikin tenang ya teman-teman ya. Suasananya bikin kangen anak rantai ya tentunya ya. Nah bagi kalian yang saat ini sedang berada di perantauan ya, jangan lupa tonton video ini ya sampai selesai ya, dan ikuti terus jalan-jalan kita tentunya ya, dengan selalu dengan suasana desa ya teman ya, suasana yang bikin rindu akan kampung halaman teman. Rapi. Nggih, Pak. Nek wong kula niku wong nggih, wong kula pun tuwa nggih. Enten budi anu niku wah lha wong anu ki kok lha tiang niku nggih sedanten niku. Lah niki wong kula niku namung tiang kalih sing setunggal kesalah. Kowe engko tukoke apa? Bakso. Wis mau wingi wis tukoke anake anu.
mati. Nggih, Mbak Ra. Nek wong kula niku wong nggih, wong kula pun tuwa nggih. Enten pundi anu nika wah lha wong anu ki kok lha tiyang niku nggih sedanten niku. Lah niki wong kula niku namung tiyang kalih sing setunggal kesalah. Kowe engko tukok apa? Bakso. Wis mau wingi wis tukok ke anake anu bakso anu. Iki kacang pindah. Ya. Abon riko-riko Mas kula niku. Saestu kula niku nak panganan niku mboten anu. Ning niki dadi setunggal wong padha-padha kulite nggih mboten reget niku. Nggih matur suwun kathah Mbah. Kula pun mriki pun disuguhi werna. Wes anu yo pokoke yo Mas wong kuwi ya aja nampek rezekine Mas. Nggih matur suwun. Aja nampek rezeki saestu lho ampun nampek rezeki wong niku kula niku pun tau ketelarak enten daya semantrah nggih Mas. Din anu kula niku enten semantrah niku nggih ajeng pados gawe mboten ngerti mboten anu pun dicolke kalih tiyang. Lah kula niku enten tiyang damel pondok ajeng genggon anu niku nonot damel sirap niku kula marani ngantos kalih dinten betah golek pangan lho Mas. Sampeyan niku nak asal pangan ngeten kula niku pun kelingan wong golek pangan. Nggih. Alah Mas, wong golek pangan ning tengah. Semantah maune jaman 71 Mas. Pinten taun teng mriku, Mbah? Ya. Pinten taun teng Sumatera? Walah kula niku namung sobo golek. Oh, Sak muang saiki entuk sesuk golek. Saiki entuk sesuk golek wonten niku mboten taun-taunan kula niku. Mboten. Lah nek taun-taunan damel kebon niku sederek kula niku sing Nggih. ngenten niku wau. Kula niku nggih wong waune kepokokan kalih tang sepah kan angon kalih wong kula tinggal mati tiyang sepah niku. Dia anu tesih cilik tesih alit nyokot tesih nyokot ngerti. Kula niku nggih ajeng di sekolahake niku kon maca hanacara kok mboten sia kok mboten saged digebuk gegere kula balik angon nying sapi 5 lho Mas. Aku ku biyen nying sapi 5 karo mbok kula niku. Mbok kula niku waune adol godhong jati. Nggih. Nggih, pareng Mbah. Nggih, monggo. Panjang umur sehat-sehat Mbah. Nggih. Barokah. Mas ampun riko nggih Mas. Kula niku pun tau keloro-loro lho Mas. Saestu. Beda-beda kula mriki malih, Mbah. Mbah. Nggih nggih. Nggih, pareng. Bareng lagi. Nggih nggih monggo.